Bun. Ya apa tadi? Sik. Apa tuh? Ndak sembres iki lho. Apa nih? Ini besi untuk mengotek untu. Ya. Kayak ngukur untu. Ayo, salam sik, Mak. Ayo. Sik. Pripun, Mak? Arep rene aku. Arak kowe. Ayo kono dimblokne. Wis tuwek wis dimblokne ora apa-apa. Aku kon ngeblok kowe yo, Bra. Wis tuwek kowe. Sing endi? Iya, hajat. Kepiye? Muter to? Ngeten gembolone gelem muter-muter kowe. Apane dah? Gembolo. Gembolo ki apa oke? Ayo, salam sik, Mak. Hah. Salam sik ya. Iya kok, Juk. Aku mas rasa ngising barangnya apa gitu? Ayo mau ada. Ayo Mae. Aturane assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing kene rung jawab. Burung. Burung. Ayo cedaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tawake Biasa. Kok duwe loro, Mak? Apane? Baleni, Bes. Salame koyone ada suara dua itu. Ayo jajal, tak rungak-rungak ning kene suarane siji kok tawon kok. Sik wedok apa lanang? Apa? Wedok Wedok no. Wedok Sing sentil lho, sing sentil saka kene nek salam sing sentil. Ayo. Itik. Mau muni sing goping ngono ki ngendi? Hah? Muni sing goping mau. Ayo lunga. Ya ampun ane irsat. Ayo. Malah. Ayo, Maek. Jebule wis mati. Apa? Ayo andes kuwe.
Sing goping kok. Heeh. Ngati-ati. Kepriye? Andekmu dianganu karo iki ya. Tak omongi, ning Apa? jero ke malah mak endake nyolong manuk deruk. Manuke Manuke ilang sapa? siji kok. Ayo ki sing nyolong mak endang lho. Mak keduru. Manuke sapa? Manukmu. Ayo mak endang. Salam. Ayo tak salam sik ah. Ya. Heeh. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah awak dhewe ana ning ndi mak endang. Hah? Ayo riko kowe ndi? Ayo iki Keranjang. Keranjang. Kanjang. Keranjang Iya, kauman. tak dongake muga-muga sehat selalu lancar rezekine. Amin. Aku ning kene yo ngingu manu Mak Endang. Ngingu apa? Kucing anggora. Kowe ngene kene Kok ngene kucing kucing anggora. Kucing anggora. Mbok kowe iki mbok aku ki nang kene iki ket biyen. Kok iso? Aku ki jane arep dipek mantu karo Pak Lurah. Neng Sampai apa, kowe Aku dipek mantu Pak Lurah. iki lho. Ayo kiye, Des? Iki Kiye? dipek. Wong iki yo. Ih. Oh, lawane lato-lato. Ayo Aning yo kuwi. kaya piye? Basa Pak Lurah milih nggon aku ra sida. Rasido. Gubial gabial ngono ya. Ayo didongake Mak Endang. Heeh, ditungake. Masyarakat kene monggo. Iki napa Dik? Ciloke golene baleke. Sik, Des. Des. Non. Kowe Ora modernisasi. aku oleh kentang siji nih. Kentange dawa-dawa. Ngene iki. Ketange sapa? Kentange wah sing tuku mau. Pikirane iki tak critani. Iki Apa nek meneh? iki nek wis rasa gawe-gawe. Iki nek STO lucu. Ngawur wae. Lek upi kuwi nek STO lucu. Nglabruki sapa-sapa. Lanang kabeh dimploki. Kok ngawur to kuwi, Des? Medeni kok. Tak dongake muga-muga masyarakat kene sehat selalu ya, Dik. Amin. Ana adik ta iki. Halo. Good morning. Halo. Ditungake aja ming adik Des. tok. Des. Meng sehat selalu tok ngono. Lancar rezekine Amin. ya. Terus ke kok Adike guyu karo aku. endi to? Kono rotok untune kene mrongos. Ayo. Dados Ana yang prongos ki lak ana manfaate. manfaate Ayo iso. kuwi. Nek Andes Siji. pancen kok Jaja. Dijelaske sih. Eh? Nek prongos untune ki manfaate opo? Manfaate nek isu-isu iso genggaru sawah. Kuwi nomor 1. Nomor loro. Nomor loro. Ngono. sama seprita. Iso nyemprit no. Nomor telu. Lah, kaping telune otek-otek Sedune opil. balik. Ora, Adik. ora. Apa, Mak? Iso nggo butak buku botol sprit. Ayo. Oh iya wingi dibuka Mak. Soale Mak. Ngono ya. Iya Ding. Apik ya yuk. Saiki dinganu wae Mak, dirodak sik Mak. Sik tak ceke bokonge kok melintir siji to iki. Sik. Aku ki seneng nek Des. kon non Des, dalam. ambok jajal nek wani sing bokonge sing loro iki. Endi? Iki. Oke, Alah ayo ora Ojo. kapan nek iki, Mak. iki mah disudu Pak sing duwe. Pi nek kowe wani ora pi? Oke. Aku ya rawani. Rawani. Ki- Rawani. Ki pancen ora. Bokongku wae ra apa-apa. Ora. Ane Ersat ngono curah wanine ora Ora. Mak, jare. Aisat, kok bengsa. Sangen ngono jare, Mak. Oke, di bawah sana tentunya Ora ada sah di adegan yang tidak berbahaya. Tentunya Mas Des. Ersat mau dijagongi si Banci. Iya. Mas Kae. P rasane. piye Enak rasane? toh? Sesuk ngompol. Ora ngompol taleni Piye, karet kok. Jare medang crodok-crodok ngono. Wis. Wow, Iki wis iki anggere Boleh ono iki. maksud iki. Ya, ayo. Halo. Yo, Pancen kucing anggora ki sikile ireng-ireng wae. Piye? Wepet kok. Apa Des? yo. Sikile ireng-ireng. Siapkan, Des. Ya, sap, grek. Ayo. Sik tak totone sing gedhi karo sing gedhi to ki gonjet malah gembis kabeh. Maju. Kene. Riko kek ngarep. Le. Meneng wae, mundur. Set. Nah, iki men rada rene. Rene. Jangan kupingin. Sana, rene. Rene. Hup. Oke, sik kene. Huk. Ngono kebon ngono. Maksudnya iki tak kon Sik, gesek. iki rada gedhi iki. Iki rada gedhi. Heeh. Iki kok kepriye to kathok iki? Kurang munggah riko ki. Wis. Wedoke kono ki kene. Riko rada gentong siji rene. Wedoke kono. Iki kok panas untune iki lho. Mana nyenteri Kaya untu. piye? Lighting iki mah nyenteri untu ae.
mak peliring berkira sunlight gitu. Ayo, saya roda cek mak apa? Nah, lagunya apa deh? Ora ngerti. Orang Lagune apa sayangku? Oh ayo prokonco. Ayo, ayo. Jeng. Apa yang telu, apa yang wolu? Pindho wae. Ayo prokonco. Terus kan deh. Kawan Ayo dia. Ayo prokonco gawe ruwono. Rukune Islam yaiku lima. Jangan terlora rukun kang siji. Bisa sira kelawan haji. Kabeh pindone lakoni salat. Kabeh telune bayar zakat. Kabeh ngeban poso ing bulan Ramadan. Ping 5 gaji, kaping 5 gaji namun kuasa. Ayo prokonco gawe ruwono. Rukune Islam yaiku lima. Syahadat loro rukun kang siji. Bisa sira kelawan haji. Kabeh pindone lakoni salat. Kabeh telune bayar zakat. Kaping 4 poso bulan Ramadan. Ping 5 gaji, kaping 5 gaji namun kuasa. Piye kuwi? Jarang-jarang ping pindho. Roy kepriye iki kok iki? Iki aku kudu kepiye iki? Oh Kepiye sik, ta, Dek? tak takoni sing gedhi sik. Riko ki mentrot-mentrot ki milu sapa? Rampunge rono kok malah mentrote rene. Ayo, Des, tak latihan kurang Riko kowe. tanggung jawab sing iki. Tanggung jawab di. Iki. Oh, tak takonane Riko kowe. Iki tang sawet. Riko kowe kepriye? Piye karepe? Karepe iki kepriye kok iso? Ngomongi wong tua ki rasah ngeyel lah. Ngono. Enggak. Tak cium. Ayo. Kayai adik tilu, ya Allah pinter ala. Aku seneng nek ana cah cilik ngono ki iso tunggal tumbul. Ayo. Dirodatna apa lagu sik, Mak? Apa iki? Manut lagu. Lah Iya. iki. Lah saiki dipersembahkan iki Jumatan Gus Andes dan juga Mak Endang. Apa nih? Ayo Lagu nyanyi. Sik. lagu Aku tak rasa. Aku piye? Lek aku ora andes sih nang kene iki gane nangkem tok. Ah. Ora Ayo kanggo podo nyanyi barang. nang kene nyanyi. Oh sik. Adeke nek ning kono nyanyi. Wes ngene wae. Iki Apa, laundryne dibayar urung. Ayo. Iki laundry bapak. Ora dirogoki kepriye? Piye? Tulung. Mae iya ngono. Dan ilang ora ki. Bisa. Kok sik tak takonane. Laundryne ra dibayar wingi bapak. Ana tempe 3, 5. Ayo. Selagune campur sari, Mak. Iki niku iki. Yo, lagunya Campur apa? sari. Apa Des? Yo, kesikile ra dinyak, Mak. Sikile kiye? Iki ceritane Iya, nyanyi apa? Lagunya apa, Des? Lagune uyang wis dinyaleki Rika Oh, iya. kok. Apa? Puspitono lho. Wah. Kanala. Tek lagu. Wes ora cidro iki. Ora iki cidro. Ora. lagune lilo wae to. Pokoke hari ini kipas cari angin, pasar lepas cari angin. Oh iya, oke Ulas. baik. Puspitono lho. Jreng. Ning W, Mas. Wes. Kok teko ning B. Gesek toh. Kok iso? Iya. Oh, udah salah. Oke.
Wes. Guys pindah posisi. Wis, manut ngene ae. Wis pindah posisi dong, Des. Wis, maju-maju nah. Kan wis pindah posisi dong. Bon. Wes iki Maju wis nih. sudah posisi. Nah, ngono ki men longgar ngono lho. Jadi main ketok kamera itu baik tentunya dengan artis kita kondangnya Indonesia, tentunya dengan ada anak-anak ini anggora warna merah. Kok anggora warna merah. Dan juga ini oplosan Jawa karo anggora yang sikilnya apa ireng itu kena kutu. Iya. B Wes tak ngerti. B Wes tak ngerti kita merongos. niki Udah wes, Mak. aku tak ngaku dhewe. Sebramos kae. Adik, kamu kok cantik. Iya. Ya umumnya wong wedok to, Des. Lah, lah iku apik. Iki andesi anu kok mergo sing kono mau. Tenang ae. Ayo. Dik. Maming klub. Iwah. Ayo. Lagune diru dadesi meneh, Mbok. Aku iki manut taritan ngono kuwi. Ayo kowe lagune apa Sama-sama kowe? Trigono. Campur sari wajib aing. Nggih. Kasih kae. Ayo. Itu campur sari. Ayo lupa. Ayo kowe. Ayo wis milu. Ayo. Tak ayo. Rasa dosa ku ngopo? Wajib kae lanang wadon luru ilmu. Wajib akhir lanang wadon luru ilmu. Ojo lire. Nah di gini wonge. Kayak nguyo. Ganti ini. Oh. Ya. Ayo bola-bola kabeh langsung rodat apa ki bari ki? Mafailatun. Mafailatun mangan rondrine papat uyahe 6. Eh. Kok jembal kathokku ki cendhek mak tak jawab dek. Oh, ayo ngene. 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 Wong beser wis tuwa. Prei. Ayo. Bales. Alah. Iki diwak-wek to mak, jasa kok kata doa aku. Medeni karo mak endange. Apa, Des? Wak niru. Uwak. Ayo Mae, lanjut. Yo. Apa? Aku urutane. Mafailatun. Ya jajal nyanyi, Des. Sepira? nyanyi. Ya, Ayo jreng. sama kuwi. Mafailatun. Sing tenan kok ngomong penyanyi kok malah. Assalamun kira kuat. Ayo minna. Iya ilahi. Mafailatun mafai assalamun alaika minal anbiya ilaihi mafailatun mafai salamun alaika minal anbiya ilaihi mafailatun mafai assalamun alaika minal anbiya ilaihi Wes, Des. Sapa? Heeh. Alah. Ayo terus apa, Des? Apa? Ora ono kertas kok. Ada. campur sari maneh. Campur sari. Oh iya. Ayo ya Evandi. Ya, yo. Ya Irfandi po ya Irfani. Ambo ke tulisane. Ya Irfani Evandi. piye? Tiru
lambene. Ayo. Ayo. Ya Irfani. Nah, ayo. Oh ya, mana tinggi berarti mak? Oh ya. Ya Irfani ronce ronce kambang, wangine mopian mopian ku ilang, ojo siro penga mengo, diturut kawe pangeran. Ya Irfani ronce ronce kembang, wangine mubar mubar bungingan, ojo siro pengas lengos, diturut kamu pangeran. Monggo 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 monggo, monggo langkai pasaketo, urut irone ngalang dono, kowe kuwi ora kena semoyo. Ya Irfani ronce ronce kembang, wangine mubar mubar bungingan, ojo siro pengas lengos, diturut kamu pangeran. Ya Irfani ronce ronce kambang, wangine mupian mupian ku ilang, ojo siro menga mengo, diturut kamu pangeran. Monggo kita enggal sukita urip sira ning alam donya, urip kuwi ora kena semoyo. Wes. Salalalalala. Kowe ngendi, Mak? Ngendi? Kok apa-apa? Salalalalala. Ayo, Bu. Ya wes terus apa? Nah, campur sari lagune meh apa? Ayo apa, Des? Nyanyi. Ayo Sat. Ndang to. Ah, aku lali ya. Oh, ngono. Hah? Apa itu? Takonane. Sore-sore seni. Lagi aku biar melu kene pisanan yo. Nyanyi kuwi ya. Ayo Kamu padha. itu masih kecil. Kok kamu udah sayang-sayangan? Apa, Des? Iki. Aku WA nang to karo pacare. Heeh. Halo Ayo, papa. Hei, Apa? mari kok kowe. Iki WA karo pacare. Halo Cilik-cilik, papa. cilik-cilik Eh, payu, Des. aku ora payu kok. Lagi sing mburi iki Mary. Ayo. Piye? Ada ke WA halo papa. Heeh. Iya mamah gedang ngono. Ayo Mama Gedang. So imote mah lagi upul lah. Wis. Tak delok tak entep tok imote Jo. duwowo. Jo, Nyudur Mas kaya Royan, wak Jo. nyoho. Mas Royan. Kayak untukmu ya, Ayo. Des. Nyoho. Ya, Des. Iya tadi. Ayo, Kayak untukmu. lek kak nyanyi mae. Yo, gantian entak mimpin bocah-bocah. Ya. Ayo, Mak, nyanyi. Nyanyi apa? Ayo manut. Apa Mas Sat? Manut, Mak. Manut. Mapan. Ndang to. Syukur saya. Jo. Terus marang Ersat iki ora terus marang Heeh. Gono. Iki Tonggo. marang. Heeh. Marang Ersat. Jo. Go. Tunggu di Mak. Nolongso rasa-rasane tangis jroning atiku yen kelingan esep kemuyumu arasara gandeng tresno gawe bungae atiku tansah eling aku resiramu. Datang masa tenangnya aku ngerti hatimu. Kok dhuwur banget ya? Kok dhuwur Dhuwur. banget ya? Akeh nenek ternyata. Heeh. Nah, berarti Dunke. Dengke sithik. Heeh, Dunke sithik.
Sampeyan ki ora apal nada banci kok ya. Ayo karang pacar saya iki boleh nada banci kuwi mah. Dolongso rasa rasane tangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gandeng tresno gawe ngingo ing atiku tansah eling aku sliramu. Upi nututi nada banci kotruk. Angel ya Des, jadinya Des. Angel. Terus apa Des? Kita pemuda. Yo kita pemuda. Kita pemuda. Heeh. Oh iya. Kok jo uwes, mau ulur apa kok jo uwes? Kita pemuda selamat gamas. Ingat pada cita-cita. Mari bekerja bersama-sama. Menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa mengenal kerajaannya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa mengenal kerajaannya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Wes, apa Des? Apa kok aheh-aheh iki? Iki Bali. request bocah-bocah. Njaluke kidul kae Oh, iya. ngono. Joget ya? Iya kae wong njaluk sing Ini warna. nek ra jembalean mau. Iya. Oh dadi lho, Des. Iya. Aku mau makan permen sandale sapa ya, Mbok ya? Kok atas. Ayo wis, yo. Kidul kae pengamen pala dewa pakanane apa onde-onde Jawa. Ayo para kanca kakeng agama
uripe ayo ketemu kamulya Kidul gawe apa mata bawa dewa Bakat neke apa ote-ote Jawa Ayo para bangsa taat ing agama Ben uripe ayo menamu kamulya Kidul gawe apa manuk kala dewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para bangsa taat ing agama ben uripe ayo ketemu kamulya wis meneh Hanjra ingkang puspita kasilire samirana Amre sekar gadung kongas kandanyo mawe raras ranande Rono sewandana raja muda ing kono raja siya ing ayudha lawan raja ngaisika nasta pusakane pecot yai samandita Karang aku
Des. Jadi ya? Oh, jadi. Apa? Apa deh? Lur duit? Tak teko lur duit. Alat gune arek apa? Neng sisih kidul tanah Jawa dumunung ana sagara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora kena saben wayah rana jalma kang nyata wani sembrono kekocono dadi pipihane pasir yang tuwa ra ono tandi iki monar uga nyesemake ra ono jalma wani sembrono rara kidul pangeranku kraton segara kidul rara kidul tangan sumenan ing kraton segara kidul sisih kidul tanah Jawa dumununge ana sagara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora kena saben wayah ra ana jalma kang nyata wani sembrono ono dadi pitihane pasir yang tuwa ra ono dadi nyata uga nyesemake ra ajar kira bisa nyesemake
Sore tadi ana dewa Niku kok ora dengkeli kang kepriye, Pak. Anake wis seperti yang kok ngene iki. Heh. Heh. Anake wis kumpis-kumpis kok ngene wah ora bisa iki. Mbon nggih. Ayo Mak pamit sama Mas. Endi? Yang kosong ngising wis sama Mak. burung kok, Dek. Saya dengkeli tak. Kak, Mak ora apa-apa kok. Nanti to duite do ilang kabeh. Mak, delok tak delekke. Aduh dirogoi. Nek rika dijewit kan. Delok tak golek. Ora, iki lato-lato Mak. Rika ki ayo. Iya. Oi. Wis, Mbon. Ora sini tak delok. Wah. Ayo Mak. Yang temenan iki. Yang weh. Kanggo Mak. Ayo ini kok gue. Mak. Ya wis kumpis-kumpis semrang, Mak. Makin jare kali napa to, Bu? Toto. Aku kita Urung mati. oh urung. Ande urip ya. Oh iki kembangnya sing mati. Idoni kok. Ayo. Mama, Bon nggih. Nggih, makasana diwujudkan dalam sesugitan kata-kata putra loro. Nggih. Iki kami marak suami sebuah sakasan sakit mengenai remaning penggali tahun-tahun. Nggih. Pasih wonten kalih-malih. Kalih-malih wondane nggih monggo. Nggih nyuwun pangapunten bilih wawule atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuan kula sing kaya kethek nyuwun pangapunten. Iya to Mak to. Matur suwun sing naik rezeki muga-muga tambah rezekine. Amin. Sing dereng nggih mangke sing lebet mboten napa-napa. Oh. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan aplaus yang meriah ayo. Nah, ngono wis. Tak tunggu dulu ya.